ya Om ya. Ya ampun ada Om Yun. Apa? Kan sama kan sama Mas Akbar kan kopong. Iya. Tadi udah minum juga? Minum? Hah? Aku minum jus. Minum jus. Jus jeruk. Jus jeruk. Aku iki maksudku. Kowe ngerti cah sopan pura. Nah. Ana Yudha iki ana aku. Lah, iki lho. Nek Yudha ning kene, aku ning kono. Aja kok bancinde banciladan. Lah iki lho. Mosok Yudha mbak ngene-ngene. Aku lo kapan? Aku tuh juga haus. Hei. Mak. Musik. Ong. Surem-surem diwangkara kire. Hei, ingkin. Ingkin kasuk. Bayi lahir cengar, kemati karo pake dicandak, kuping tengen diadani, kuping kiwa dikomati, supaya anake dadi anak sing soleh, anung anin dito bisa mikul dur mendem jero asmane wong sepuh. Ah, anakmu mbien mbok adani? Gak. Lahir cengar, ora tak adani. Mbok kapan nih? Tak bawoni. Berarti begitu lahir, cek. Lahir tak cukup, cek. Si keparat murang toto. Alah. Ini anu, seliramu itu sing full mesum ya. Full senyum, full senyum, full senyum, full senyum, full senyum, tak kapok lho, tak kapok minggu full senyum. Hey!
keren sik ya nduk. Yo, kanggo ngendoni swasana kang kenceng ngregengake kahanan ben gayeng. Heeh. Gumuka dimah ana ing limbukan. Heeh. Aku nyuwun Mbak Enggar karo Mbak Pesek jumeneng bareng. Heeh. Tembange gedrukne lali janjine. Oh iya. Karep ben gumuka dimah ana ing season limbukan iki. Ngono, Mak. Heeh. Mbak Enggar karo Mbak Sri Wahyuni utawa Sri Pesek. Iya. Yuk, monggo berdua berdiri lagune lali janjri gedrukne Asta Brata. Suka. Yuk. Yeah!
jebul kae sing tak anti anti bus gagat lati esamiha merati lagi Mas Aryo. Mari kangen mulat siro netro tajam gajah niko. Thank you.
Alhamdulillah basyukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk. Nek kebak-kebak luar biasa. Wah, hebat, hebat. Heeh. Bakule yo akeh maune njaba. Ah, ya. Luar biasa. Ah, yo ngah piye? Iki sing dianti-anti wis lumati, sing diantu-antu wis lumaku. Ah. Iki awake dhewe sowan rene ora ijen, ora ijen. Ah. Iki uga ana bintang tamune sing siap memeriahkan ana ing pagelaran bengi iki. Oh ngono. Ah. Sopo? Ah. Iki ana Mas Yudo. Ah. Bakia CS. Wah ya Mas Yudo. Ah. Sing siap menghibur para warga masyarakat kang mapan ana ing Ngadipiro. Wah ya. Ah. Saka kersane Ibu Lurah. Ah ya. Hmm. Monggo Mas kula aturi minggah wonten ing sasana budaya, sepote musiki disiapke. Ya, monggo Mas Yudo tampil ke panggung. Ya, yuk, dados. Monggo. Terus ya Mas, intro terus. Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo do kurang solawat ing akhire uripe ranikmat. Ayo solawat kepingin ayem, ayo solawat kepingin adem, ayo solawat pingin uripe tentrem, ayo solawat. Solawat, ayo solawat. Wong Gusti Allah wae solawat. Solawat, ayo solawat. Wong Malaikat wae solawat. NKRI harga mati solawat sampai mati bertobat sebelum mati NKRI harga mati solawat sampai mati bertobat sebelum mati. Ya, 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 ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini ibu-ibu sedaya napa menika mengheningkan cipta. Iya, iya. Dengan mendengarkan selawat, wah ibu-ibu, wah jan saestu, mau meneng kabeh. Kusuk, Mas. Mergo ora paham. Ya paham selawat kok ora paham. Dajal dibaleni ya. Selawat ayo. Apal. Wong Gusti Allah wae. Pinter apal selawat ayo wong malaikat wae kepingin sehat kepingin nikmat pengen syafaat. Apal kowe jajan. Pengen anake saleh. Mah. Pengen sugih. Pengen mulya. Pengen duwe bojo meneh.
Ya cok bisa ngomonganmu kok iso. Luar biasa. Alhamdulillah. Sowan wonten ngadi piro? Ngadi piro Mas Yudo? Walah, dandan teng mriku mlewampah. Sing roh kelo dagelane teko, dagelane teko. Heeh. Nah. Sing ora ngerti kelo malinge kecekel, malinge. Eh. Yo ora malinge kecekel. Nah, mlampah mriku. Okay. Niki dalam rangka napa Mas Akbar? Lho niki loro-loro wigati. Wo oh, ngaten. Oh. Loro-lorone ngatunggal. Siji bersih desa, loro uga mengeti Agustusan. Agustusan. Bersih desa kepiye desane supaya bersih kudune dikapakno be didol. Eh. Kok desa kok didol iki lho. Desane supaya resik ya diresiki seronane lewat apa? Tata lahir, resik-resik nggon lingkungane. Iya, betul. Tata batine, nganekne pengajian, nganekne tasakuran, wayang kulit kaya dene bengi iki. Ki ngresiki jiwane, lahir lan batine supaya ora ana suker sakit, adoh saka memala, adoh saka sukerta, caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat Ngadipura panjang umure Allahumma. Amin. Akeh rezekine Allahumma. Amin. Sehat awake Allahumma. Amin. Lunas utange Allahumma. Amin. Sing ngutangi lali Allahumma. Amin. Banter nek utang lali banter. Niki jenenge wong bersih desa. Tur nuwun sewu wonten dalile. Dalile napa Mas Yudo? Anando fatu minal iman. Nggih. Kebersihan sebagian daripada iman wong resik sak perangan saka iman. Gak nutut kowe. Kupingmu mingkup, irungmu mekrok, mripatmu mendolo, bun-bunanmu mbut-mbut-mbut mikir karo dalilku. Dajane raiku kaya setan lho gitu. Irung makro bun-bunan but-but anando fatu minal iman reresik wis sak pirangan saka iman. Mulane wong ki nek resikan kuwi ibarate kaya bayi sing lagi lahir kulo mauludin yuladul alal fitrah, kabeh bayi sing lahir dalam keadaan fitrah utawa dalam keadaan bersih. Ayo ngerti apa ora? Sebabe apa bayi lahir ke tangane kok mesti ngegem. Ah. Nek tangane mbegar ya dalane mboke suwek kabeh. Alah iki opo to ya. Lah gegeme sik jahitan 8, jahitan 10 apa meneh mbegar. Aduh, aduh, jatuh harga. Kene iki jatuh harga dirimu Mas Yudo. Jatuh tenan. Lho iki logika, Mas. Ora kok ngono sing tak karepne sebabe apa bayi lahir tangane kok ngegem. Kae ngono gambarne sipate menungso ibarate donya ki arep digegem dhewe arep diepehi dhewe ya kuwi sipate menungso kok mbegar tang dalane mboke rusak lha biasane ya irane ki lho kok iso lha sebabe apa bayi lahirke kok mesti terus apa ki metu rambute ah lan jero weteng ana tukang cukur kalau tukang cukur paling direbonding terus disemer, dimohak metune wapik pasti suwe-suwe tak idoni lho aku ora ngerti sebabnya apa bayi lahir kok metu rambutnya itu adalah masalah gen antara gen bapak dan gen ibu menyatu menjadi satu akhirnya menjadi rambut rambut ngeram barang sing lembut batuk ngembat barang sing gumatuk moto ngemot barang sing tumoto grono artinya segere wis ono kuping kaku tur jepiping cangkem dicancang supaya mingkem janggut dicancang supaya manggut manggut rungok no kuping murung tangan bosone asto tangan tengen gemangan sego tangan kiwo kegerayangi guo alah alah hey! Mesti lho mleset ngene iki lho sing gak tak senengi aku. Omonganmu ki lho. Guyu. Ku apa? Ku apa? Paling ya uduk. Sumpah uduk, Mas. Iya, Mas. Sumpah iya, Mas. Lah sebabe apa? Bayi lahir cengar, kok mesti nangis. Lho ora ditanggapne wayang. Eh. Tanggapne wayang paling seneng, pokoke tanggapne dangdut sing nyawer, Mas. Kijane menungso nomor piro to kowe iki kok iso? Aku ora ngerti. Sebabe bayi lahir cengar nangis kae kaget roh kahanan donya bar saka alam kandungan alam rahim metu ning alam donya kaget oh kaya ngene to donya kaget akhirnya nangis bocah nek ra tau diulang agama agama ra tau ngaji Mas ala ning KTP lho kala agamae ditulis tani lho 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 kowe agama apa profesi KTP jadi. Agama tani ngenyek wong iki nek mae tumrap agame suci sing kita rasuk bayi lahir cengar kemati karo pake dicandak kuping tengen diadani kuping kiwa dikomati supaya anake dadi anak sing soleh anung anin dito bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh ah, anakmu mbiyen mbok adani gak
lahir cenger ora tak ajani engko kapane tak bawoni berarti begitu lahir cek lahir tak cekot cek si keparat murang toto alah ya mesti diadani wong anak apa enak bayi mbak tantang gelut ya rumah sampono ya tak ditakok nih ya nek bayi lahir cenger ki diadani kuping tengen dikomati kuping kiwa supaya dadi putra sing soleh mikul dhuwur mendem jero asmane wong sepuh wong anak duraka kuwi-kuwi ngapa lah wong nyekar bapake setahun pisan lho Mas. Nggih. Kok ya kliru. Nek pas arepe poso ngono ketho Mas. Nggih. Setahun kliru. Pisan lho. Kowe nang gone bapakmu nang kuburane pakmu nyekar wis setahun pisan. Kuwi ae kliru. Kok ya kebangetan to Mas. Lah wong ngerti nek kene iki kuburane pake. Lah terus sing disekar kene. Namongko kene iki kuburane ngatmi lho kene. Kocelok-kocelok kuwi kocelok. Iki gone ngatmi, nyapa mbak sekar kene. Aku nyekar pas jam piro? Jam 5. Kenapa kok aku ora nyekar gone pakku sing tak sekar ngatmi? Mergo nek jam 5 sore pakku idolan ning gone ngatmi. Heh. Bongkoe kok ya. Apa ya nek mayit kok gendakan. Aku ning gone pakku wong irane kecelek. Kecelek. Nang tak sekar ning gone ngatmi mergo jam 5 sore dolane mrono. Dadi nek jam 5 sore bapakmu ning gone ngatmi. Lho gak jeneng ngatmi ki lho karo pakmu pernah apane? Gendakane. Heh. Mati barang polahe ya Cek. Kadungan sakinah mawaddah warahmah lho. Ngene lho Mas ya, jenenge anak. Ibarate wong tuwa niku mripat. Betul. Anak jempol sikil. Sikil. Jempol sikil kesandung metu getihe, mripat ki mbrebes mili. Melu ngrasakne apa sing dirasakne anak. Selama kowe kuwi jek urip, kowe bekti karo wong tuamu. Mergane wong tuwa ki sinebut pangeran katon, pangeran Gusti katon. Allah sing nyata ning donya ki wong tuwamu. Lah nek wong tuwamu wis ra enek didongakne. Muga-muga padang dalane jembar kubure. Nah, kuwi anak saleh. Pas parane diapura dosa keluputane. Mergo wong tuwa meninggal niku anak lanang sing saleh ndongakne mesti sampe mesti kabul, mesti tekan. Kowe ku wong Jawa apa wong Cina? Lah Jawa to piye to ki? Lah ndongakne wong mati ra iso. Tapi dengan orang mati dia. Yo Robi Firly Durbi Wali Wali Daya Warhamku Wakamaro Bayani Sohiro Padang Jagate Jembar Kubure Lengok no kupingmu Wejani ngajimu kurang jeru. Lo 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 Akbar Salam Les Bumi Ngancok Cak Yudho Bagya Les Bumi Ngawi. Akbar, Akbar itu artinya gede. Yudho, Yudho, Rahayu Widodo. Akbar akhlaknya sabar. TB, telek bebek. Lah mudar kowe. Kepapuk pisane telek bebek. Kabeh ki ndongane wong tuwa nek wis kapundhut ki ya padang dalane jembar kubure. Kuwi wis umum, wis lumrah. Kuwi donga sing kleru, donga nyengsarakne mayit. Lah kok iso? Donga kok padang dalane jembar kubure. Lah kudune sing bener kuwi petengo dalane ciuto kubure mayite slamet. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ki lejane melok aliran apa bocah iki? TBIyah, TBIyah. Oh, mengko konangan MUI kowe engko iso sesat kowe, sesatkan. Menyesatkan omonganmu. Ngapa kok aku sing sesat? Lah kowe iki kudune kan padang dalane jembar kubure. Mayite sing soro kuwi. Lah kudune sing bener ku peteng dalane ciut kubure. Kok iso? Kowe ndongane apa? Padang dalane. Padang dalane mayit berarti kubur plek jarak 3 langkah tak jiang ali malaikat teko. Lah berhubung dalane padang ngerti. Kalo mayit anyar ki. Tak kok rasa keprodase. Der. Mayit mati. Mayit wis mati ya. Iki mati loro Mas, satu ya no satu loro maksud mati ra itu. Oh iya. Dadi mati ya mayite. Mati. Oh matek matek. Matek. Nah. Tapi nek ciut kubure, nek peteng kubure. Peteng kubure. Mayit dadi kubur plek tak jiang alih. Malaikat teko. Berhubung dalane peteng malaikat ra ngerti nek mayit anyar. Ya ya bingung bingung. Mayit anyar akhire malaikat dolan ning gone mbuyangan. Hey! Golek ndas. Anu jabut sing nang kono ora kok iso malaikat ta padane RT-mu ae. Iya. Lah neke apa kuwi jembar kubure? Jembar kubure mayit dikubur plek tak jiang alih malaikat teko. Timi-timi. Man robuka. Sopo pangeranmu Diponegoro? Heh. Duduk ya, duduk kuwi. Aliran sesat. Kowe ketek muridnya Samsudin lho. Ditekoki man robuka, man robuka. Ora iso jawab. Malaikat nesu berhubung gone jembar ngangkat godho. Sret unyer-unyer. Peng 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 peng. Biasa. Mayit matek. Lha mang wis mati pindho. Eh matek telu, matek matek matek. Iya. Lho, nek ciut kubure? Ciut kubure. Mayit kubur plek tak
Haji ngalih malaikat teko. Takoni, "Man robuka, sapa pangeranmu?" Gak iso jawab. Ora iso jawab. Malaikat nesu, berhubung gone ciut arep ngangkat godo nyantol. Oh iya ya sumpek ya. Ewah. Nyantol akhire mayite dilikicik. Itik-itik sisok sinau neh, jus ning sini. Mesti aman mayite. Kok iso lho? Pakku ngono ya, pakku mati. Kadungakno koyo ngono iku. Wah, kerasan ra tau bali, Mas. Biali nyucup bun-bunanmu kuwi kok iso. Ngodungakno kaya. Dungakno iki mumpung bersih desa, tur bebarengan karo HUT. Ngerti ora HUT? Ngerti apa? Hut. Lah iya kepanjangane lho hut. Mosok ora Jawa lho. Sik. Iki jane sekolah. Sekolah. Iki lho kan iki kemerdekaan RI kuwi kan jenenge HUT. Iya. HUT apa? Hut. Lho. Kepanjangane hut. Mosok oleh ora ngerti. Bu mbok sampean idoni ngoten to bocah niki. Omongan kok bleset. Ha niki apa? Une iki apa? Tene iki apa? Ngono lho cah kocluk. Lah apa HUT kuwi? Hari ulang tahun. Lah wis ngerti kok takon. Lah iya nyapa aku takon bareng. Wis ngerti bareng kok takon. Maksud iki mbok ya imbal wacana awake iki gilir gumanti nek omongan. HUT yang ke 77 pitu-pitu entuk pituduh lan pitulungane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah Indonesia dadi negara sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin. Ono apa kowe? 7 lak lolok kaya 77 iki iso ngartekne apa ora? 77 kuwi 50 kok lolak lolok 300 mangan jobo lho 50 HUT yang ke 77 77 kuwi nek dijumlah kuwi 14. Nah. Pitu-pitu nek dijumlah 14. 14 artinya 14 kuwi gambare unta, Mas. Eh, sik to. Kayak ngene iki. Pak polisi. 14 apa? Unta. 14 unta. Nek 16 tawon. 35 wedhus. 32 ula. 32 ketek. Selikur buyangan. Hei buyangan apa? BGG apa? Genggek ngono ya takon lho. Nek papat pitu ganci kowe kok apal? Apal aku biyen bandar. Pak polisi. Mulane awake dhewe iki wis merdeka. Apa to merdeka kuwi? Indonesia merdeka itu bukan hadiah. Nah. Tapi Indonesia merdeka itu diraih dengan tetesan keringat dan darah. Lah, gitu. Mulane kowe kudu ngerti apa top tegese merdeka. Apa? Mer itu meraihnya dengan tetesan keringat dan darah demi statu tujuan nusa dan bangsa Indonesia. Amin. Ngono kupingmu. Lolak lolok ae. Dedikasi para pahlawan ditujukan untuk nusa dan bangsa Indonesia. Ngono kupingmu. Lho rungono kuwi lho kowe kuwi lho kaya karo kowe barang. Ka merdeka ka karena ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala akhirnya Indonesia bisa merdeka sampai detik ini. Wah pinter pinter. Manduro Durawati. Manduro kuwi artine apa? Merdeka karsupin. Hubungannya apa? Hubungannya merdeka lho, bukar supin ini lho, karena merdeka hubungannya apa? Kowe ngerti nang merdeka, aku ngerti jadi bukar supin. Masalahnya bukar supin nuwun sewu. Nggih. Kan sebagai kepala desel, hey! Desa. Desa. Tahu nyewakno desel aku roh mbiyen. Bukar supin. Apakah arti daripada kar supin? Kar kuwi apa? Su kuwi apa? Pin kuwi apa? Aja nganti kowe bleset. Nek nganti bleset bacok gulumu sak peteng-petengmu. Kar supin. Kar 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 lunggomu ning dia kar. Hei kae lho piyai ning kono kar karaoke. Hei apa nyapa blurah karaoke bre to aja cepet-cepet kar karena tanggung jawab beliau sebagai seorang kepala desa insya Allah akan membawa desa Ngadipiro menjadi desa yang adil makmur dan sejahtera. Jangan tepuk tangan yo bento jangan tepuk tangan lainnya apa?
apa gunanya tepuk tangan tanpa saweran? Hei alah Hasan dangdut nopo piye iki wayang pada orkes kar su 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 hei apa to iki nyapu buluran gawa susu bareng rabuk lho rabuk per sekali iya iya syukur marang Gusti Allah awet wis iso nggelar acara dalam memperingati HUT kemerdekaan RI sehingga nantinya besok ketika ditanya oleh Pak Camat dan Pak Bupati bagaimana keadaan desa Ngadipiro itu sudah diadakan 17 Agustusan dan juga untuk menekan para pahlawan leh mau ngertekne iki singkat ta wi kedawan hei wingko anu lho ambekan muntek lho aku ngomong susu senene dawa senene maksud e iki syukur marang Gusti Allah awet wis kalaksanan apa ngono awet wis kalaksanan gelar tasyakuran iki sebab iki wong wong bersih desa karo Agustusan kok ngantek gak nanggap payang karo dagelan rugi sing rugi sapa ya wae dhewe to blok ra ditanggap karsu pin pin apakah pin itu upin ipin salah betul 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 pin apa disiplin lho pin ae pin ae pin wiplin wiplin lho lho pin pindah apa kok pindah pindah desa lho nyapok pindah desa apa pindah desa pariwisata pintar dan cerdas wawasannya dalam mengemban sebagai seorang kepala desa ya pintar dan cerdas wawasannya siapa nah wis entek kok arek ngene nah lha aku ngene apa entuk selam wibu Karsupin weruh garwane buruk Karsupin iki sapa ngerti sapa Pak Karsupin weh ora lanang iya Pak Sumaji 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 garwane nggih leres Bu nggih heeh su kuwi apa su suka perempuan yang seperti Bu Karsupin oh iya bener. Mulane dadi bojone setia setia su ma ma maaf buat cewek-cewek Pak Sumaji sudah punya Bu Karsupin yo masuk masuk yo yo bener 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 ji jiamput akeh rambut cengengesan di rumah saku kok memperingati HUT yang ke-77 betul mulane awal dewe ning kene ku ora usah meri dengan bangsa yang lain betul Indonesia usia 77 tapi merupakan negara yang hebat canggih dan perlu dicontoh oleh negara lain itu padune nuwun sewu iya. Itu adalah debat atau perkataan alibi seorang sing urung tahu neng luar negeri betul masalahnya kowe iso ngomong ngono kuwi kowe iki wawasanmu rendah lah kowe iki sobomu adoh pitik ibaratnya kaya kodok sak jerone batok batok ora tau nendi-nendi beda karo aku karo Mas Akbar wis tau neng luar negeri sering sering Taiwan pernah Singapura sering Hong Kong Amerika serengat neng ndi Hong Kong neng Hong Kong ditahan lho kok bangga kowe ngomongan ora rapi dianak sombong yang penting kan luar negeri Mas iki HUT kemerdekaan RI tahu saya paham malah ngapain-ngapain luar negeri nah, luar negeri itu nek segi positifnya baik ya harus kita ambil contohnya apa? Weruh Neil Armstrong lah apa? Neil Armstrong Neil Armstrong Neil Armstrong nyambungnya ini gitu ya? Rau enak Neil Armstrong ini Neil Armstrong ini wong sing pertama kali mendarat di bulan kuwi wong luar negeri rumah no kupingmu jenenge siapa? Neil Armstrong sing pertama kali mendarat di bulan lho kira orang ngerti toh ngapa? Neil Armstrong ini gunain bulan kuwi karo wong Ngadipiro ini karo siapa? Selamat kurang enak neng sejarah kok Neil Armstrong ngejak selamat nih gak enak ceritanya kok aku sudah tau mau cek sejarah kok iso Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat selamat nih wong Ngadipiro ini dodol sosis goblok maksudnya selamat wis selamat selamat gak enak alangan ini lho selamat di bahasa Indonesia ratau neng bulan ngeyel
Iya, oke. Jawa kowe. Aku tetep luar negeri, Mas. Kowe ngerti. Wong luar negeri saiki ngirim tulisan karo gambar yo gak perlu minggu-minggu sasen-sasen. Rong menit te teko. Gawe apa? Lewat WhatsApp, lewat SMS, short message service, lewat Instagram ngirim gambar karo tulisan rong menit teko. Mung gambar karo tulisane kok umuk. Lah apa lho? Wong Jawa ora trimo ngirim gambar karo tulisan. Ning iso ngirim barangnya tanpa moro ning omah. Lewat apa? Santet. Eh. Pengen wetengmu tak sinyal. Aja ngono lho, Din. Aja ngono lho, Din. Heeh, memang hebat. Wong kok iso ngirim barang tanpa moro ning omahe. Lewat apa? Santet. Gambar karo tulisane kok sombong luar negeri. Tapi wong luar negeri ilmu kedokteran. Ngono apa? Saiki gawe anake wis cukup gawe ilmu kedokteran sing jenenge cloning. Cloning ya apa? Gawe anak. Wong luar negeri gawe anak lewat cloning. Wong Jawa gawe anak gak perlu cloning. Lewat apa? Kelonan. Iku mesti dadi iki lho, tak sampluk bosok kowe tak suwaduk pisan. Kowe ora percaya bojomu telung dina kaya. Arep cloning, cloning ngene. Cengengesan. Aku tetep luar negeri. Aku Jawa dalam negeri. Saiki wong luar negeri, wong Jepang menemukan kereta cepat. Apa kuwi? Saking cepate 50 kota ditempuh dengan 1 jam. Sak jam 50 kota. Kereta cepat saking cepete 50 kota ditempuh sak jam. 50 kota sak jame kok sombong. Lah apa? Wong Jawa ora trima 50, Mas. 1000 lho dilewati mek 5 menit. Sopo? Didi Kempot. Lah kok iso lho? 1000 kota wis tak liwati 5 menit biar bisa Didi Kempot. 50 sak jame kok umuk kowe, eh? Jangkrik aku malah goblok kebengi. Sik aku. Wah, aku tetep luar. Gak iso aku kadung luar kok. Aku dalam. Kowe ngerti, bapak-bapak iki ora mung pengen mirsani wayang. Terus dalam hatinya ya pengen nyawang sinden. Lah, kowe ngerti kebayake sinden iki, jarik karo kebayake. Iki regane larang. 500 sak yuta tekan 2 yuta. Kuwi kebayak karo jarik manggone ning luar, manggone ning jaba. Luare mesti larang. No. Jarik karo kebayak manggone ning luar ning jaba regane sak yuta tekan 2 yuta, sak yuta tekan 2 yuta. Saiki jajal jerone jarik karo kebayak iki nyangeni sak yuta. Nek gak ditapuk cangkemmu kowe. Iki jelas larang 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 larang. Iki lho ketek sing. Hey! Ngawut. Wong kok nyepelekne. Ngesan iki rumah. Aja sok banding-bandingke, Mas. Aku ki ora banding-bandingke, ora nyaing-nyaingke. Masalahe nek dibanding-bandingke, disaing-saingke, ya mesti kalah. Bangsane kok. Peh kowe tuwa, peh aku nom padha nome karo masak perkene gak bujuk. Aja ngomong masalah tuwa lho ya. Lah iki lho. Wong tuwa kuwi ya, wong tuwa ki wis sugih pengalamane. Betul. Masalahe wong tuwa tau dadi nom, nek wong nom urung tau dadi tuwa, Mas. Tur wong tuwa ki mangane uyah wis akeh tinimbang wong nom. Kowe kok ngelokne wong tuwa kowe? Apa mesti nek wong tuwa iku omongane apik timbangane wong nom? Ya mesti no timbangane wong nom. Wong tuwa mesti omongane apik timbangane wong nom. Ya, kowe ngerti sengkuni. Ngerti? Tua apa nom? Tua Punta Dewa? Nom. Apa yang diomongannya sengkuni karena Punta Dewa? Punta Dewa. Apa yang pasti ini yang tua keluar api dibangannya yang nom? Ya iya. Sita gue tau bengi ini utak wencer, Mas. Saking encere disusuk metu saka kuping. Hei, tapi kopok, tapi kopok, kopok malah gila nih. Sengkuni tua omongannya elek. Punta Dewa nom, nom omongannya api. Lah kuwi lak wayang. Wayang kuwi kan gambaran kehidupan aja mbok bahas. Terus lah ngene kono mang disugui semangka ora? Sugui. Legi ora? Legi. Nom apa tuwa? Tuwa. Nek nom sepo. Ha iya. Jeruk mah legi ora? Legi. Tuwa apa nom? Tuwa. Nek nom kecut. Panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Ngono kupingmu. Jadi panganan apa wae? Nek tuwek lebih enak tinimbang sing nom. Aku tak takon ya. Ya. Kowe wis tau mangan jangan bung. Tak sampluk ra iso. Ku aja ngising-ising. Wis ngising-ising lho, wis serangane lho, Mas. Iya, kowe iki apa kowe kelakon takon depan tau. Para bapak. Para ibu-ibu. Wis ngerti. Wis ngerti ya apa bapak tekok. Ngene lho, Mas. Jeruk kuwi nek nek tuwa legi, nek nom kecut.
gedang nek tuwa legi nek nom sepet lah ya panganan apa nek tuwa mesti enak nek tut nom mesti ga enak ana kupingmu lah ya aku takon lah wi lah lah ya aku takon iya ya wis tau mangan jangan bung tau apa ora ya tau wis sampe ngisi-ngisini iki lho tahu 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 mangan jangan bung tahu dawene saka apa mas saka pring pring nom apa pring tua? Ra mesti kadang-kadang ya ono. Pring nom apa pring tua? Oh, kadang-kadang ya nyapet to. Nom apa tua? Ujung ngono to. Kadang anu pring nom nom. Dawene saka pring? Pring nom. Lah nyapa kok ora nggih pring tua? Ben nyogrok cangkemmu. Ah seneng. Wong kowe kok ngejak ngakal-akal lho ki mbok bengi iki wong loro nek musuh aku. Lho lho lho. Nyepelekne awake dhewe, Mas. Omah kuwi Tuban, Mas. Tuban ya kowe. Tuban iki terkenal sebagai kota bumi wali. Oh, lah gak ngerti aku. Tuban iki terkenal sebagai kota bumi wali. Oh, ora kok sombong. Heeh, kowe ngerti masjid agung. Cedak alun-alun kanan jalan. Betul. Apa, Mas? Ora sombong, Mas. Tambiri aku. Lho lho. Apa? Sik. Apa? Tambiri. Tambiri apa? Sing ngurusi masjid iki lho. Takmir. Takmir tambir. Oh, hampir untungmu pucet. Lah ya takmir iki tambir. Takmir sing ngurusi masjid to tambir. Mulane Tuban kuwi plat nomere S. Sebab apa Tuban plat nomere kok S? Mergo ning kono akeh makam Sunan. Contone Sunan Bonang. Terus Sunan Bejagung, terus Sunan Dar, Sunan Toh. Sik. Mandar karo Nantoi bacok ndase kuwi aja dielok-elokne. Eh kuwi matine ning Tuban. Ya Sunan Bonang karo Sunan Bejagung. Nah, mulane Tuban plat nomere S. Sebab akeh makam Sunan. Lah Surabaya ke plat nomere kok L, Mas? Kan cedak laut. Oh iya, bener-bener. Oh iya, Mas, bener, masuk bener. Akal. Tanjung Perak tepi laut, siapa suka boleh ikut. Mulane plat nomere L, sebab cedak laut. Masuk akal. Jakarta kok B? Sering banjir lho. Oh iya ya. Masuk akal. Jakarta sering banjir. Sebab PB mergo akeh banjir. Iya. Ngawur tapi pas. Pas iki. Lah saiki rada angel iki. Nganjuk iki kok age. Ah, apa kowe? Age apa? Apa? Mergo angine gedhe. Usah. Mane nganjuk itu kota angin. Age sebab angine gedhe. Oh iya ya. Bener. Lah saiki Ponorogo kowe nyapa kok ae? Lah. Apa kuwi? Nyapa? Daerah Riok. Lho apa hubungane? Daerah Riok kok ae? Lah nek senggak piye Riok? A E. Apa to mon Riok senggae? B O. Apa bentuk apa? Saya ngawur iki rumahku kok iso ngawur paweh panglibur kanggo sedulur warga masyarakat sekitar Ngadipira iki mumpung ana pesinden-pesinden komplit sira lupatmo lu nyekel HP kowe iki meng tekane telat tekane telat wah apik masalah kewedi Arab iki keto e Arab e Jepang e eh ora mungkin nek Jepang e diblur ora mungkin wong edan bayu kaya ngono kuwi blonde kelakuane sidan nek prei nyindan delokane kaya ngene iki jelas XNXX hei Eh, videomu dhewe. Antes wis beweh kabeh nek. Sendak aturan Mas aku. Harga diri iso jatuh Mas. Jatuh Mas. Awake dhewe iki sinden komplit. Heeh. Enek Mbak, sinten Mbak sampean? Ah, dikenalkan ya, kenalkan. Lah kenal e ibu-ibu niki pesinden-pesinden tesik nom-nom. Masalahe sinden Astabratan wet tuwek sithik dipateni. Heh. Bu terus matane picek ngono. Astabrata, Bu. Wet tuwek sithik dipateni. Sengen pun ninggalin warisan tuh. Hei, wong edan. Mantuk tapi. Bareng asma Mbak Sinten. Nggih, dipun tepangaken nami kula Dwi Patricia Cahayaning Rom. Wah. Jeneng apik e. Sapa Be? Dauk. Ora krungu cukup petiran nang ngomong.
Dwi. Dwi Patricia. Oh, Dwi Patricia. Mbak Dwi iki nuwun sewu kok aku ora sombong, ora umuk utawa ora pamer. Iki nek cara sepeda motor no tak ibaratake kaya Yamaha. Kok Yamaha? Artinya yang mau harap antri. Ayu ayu sedine-dine sedina diblong aduhe okonge-okonge ya oke lah Yang. Mas, pokoknya Mbak siapa ini Mbak siapa? Dwi. Mbak Dwi itu modelnya kayak anu seliramu itu sing full mesum ya? Full senyum, full senyum, full senyum, full senyum, full senyum, tak tapok lho, tak tapok yang kamu full senyum, full mesum sayang lho, full senyum, full senyum, ya senyum. Iya, pencenengan asmani pun Mbak Sinten ingin nerek pita pangan, nami kulo Enggar. Enggar? Saking? Saking Rejoso. Rejoso. Nganjur. Luwun sewu kok ora pamer ora sombong ora umuk nek Mbak Enggar kuwi cara sepeda motor tak ibaratake kaya Supra. Artine Mas suka perawannya saja. Oh iya. Rondone dibuji ya ora wae. Ya mah ora wante kok. Tunggalipun Mbak Sinten. Mbak Sinten sampean? Kula Sri. Sri iki. Luwun sewu Mas Tibi kok ora sombong ora pamer ora umuk. Nek Mbak Sri kuwi nek cara sepeda motor tak ibaratake kaya Honda. Artinya Mas hobinya nongkrongin duda. Weh, Sri, Sri kelakuanmu sing joko-joko akeh bali duda. Ya ora apa-apa to kok masalahne kene. Nek Yutin nggih matur nuwun nggih. Kok iso Yutin iki lho. Wis ora kenal lo Yutin dhewe lah. Nek iki nek iki ora usah dikenalke aku wis ngerti. Sopo? Iki Mbak Niken. Salindru, bukan sampe pelok, pelok. Salindri. Niken Salindri. Kok yo ora sombong ora pamer ora umuk ya Mas Yane. Mbak Niken Salindri iki tak ibaratake kaya mantor Suzuki. Apa Mas? Suka-suka kaum laki-laki. Oh, normal nduk ki nduk. Duhe semluhe okonge-okonge ya oke lah Yang. Aja. Nek sing iki iki mobil, mobil. Wes. Apa? Aku dhewe wis tak jelas. Iya, jelas. Ora kok sombong menyang wale-wale menapa kene pun. Alah. Kok iso wale-wale menapa? Iya ya. Awakmu mesti sing apik. Kowe aja macam-macam karo Inces. Inces. Iki Mbak Mary. Kuwi nek ibaratke iki kaya sepeda motor terbaru. Apa Mas? Nmax. Kok iso Nmax anggere enak terus mekeh-mekeh. Hei. Dan pancen wale-wale menopang gini pun kula kepesan kali. Wis wale-wale menopo iki. Walah tenan kowe. Niki sinten diselingi ya Mas ya? Ya kok sinten iki yo sing ditunggu-tunggu para warga masyarakat Dik Niken Salindri. Wah, Niken. Mula ayo Dik Niken Salindri ora ora sombong, ora umuk, ora anu. Ora mau. Lah, sampean ta. Jumenang disepoti. Tak MC-nane rumiyin. Oke, MC-ne Mas Yuto. Jawa apa Indonesia? Loh, Indonesia. Jawa ae, Jawa. Oh, kalau MC pakai bahasa Indonesia. Emang gimana sih kalau ngomong Indonesia dikira gua enggak bisa? Emang lo bisa? Bahasa Indonesia ya jelas bisa dong. Emang lo bisa? Loh, gua asli Jakarta, coy. Jakartanya mana? Tanah Abang. Abang. Ah, jadi E. Abang ya, Bang. Iya, Tanah Abang. Lah, kenapa lo tinggal di sini? Gue udah lama di Jawa. Kenapa? Karena di Jakarta hidup gue terlonte-lonte. Alah, gue enggak bisa. Jadi gue enggak bisa. Terlonta-lonta. Ae jadi E. Nek terlonta-lonta juga terlonte-lonte. Iya, terlonta-lonta di Jakarta. Akhirnya lo hidup di Jawa. Iya, coy. Tinggal sama siapa? Sama kakek sama adik gue di Jawa. Orang tua lo di mana? Nyokap sama bokap. Nyokap sama bokap. Ae jadi E. Nek bokap ya bokap. Oh iya, nyokap sama bokap di Jakarta. Lagi ngapain? Nonton bokep. Wes. Mikir. Mene, tak MC nane. MC ni Mas Ito. Siap-siap. Duun poro raruh. Rawuh, raruh beri kok teko iki ngopo? Raruh nyangi nyapa lho poro rawuh poro bapak poro ibu lan poro gapit menawi mboten sakit dipun gapit nggih dipun tambah napa dipun ping. Bahasa Indonesia kok iso? Iya, baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin yang berbahagia pada malam hari ini kembali bersama dengan Asta Brata. Bagaimana? Masih mau digoyang lagi? Oke, tangannya di atas semuanya. Yo, bersama dengan Asta Brata, kita tampilkan artis yang satu ini. Siapa dia? Inilah dia, Niken Salindri. Ora puenak ngene. Lah kowe piye? Masih berang. Iya. Omongane cilik mesti.
Iken, salin diri, ayo dong. Ayo sepati, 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 sepati. Ya, ya. Jeng dalu selamat malam, good night Dik Niken Salindri. Iya, alhamdulillah kita bisa ketemu lagi ya Mas. Alhamdulillah. Ini ada di desa Ngadi Piro, Wilangan nggih Mas. Wilangan Nganjuk. Wah, hebat sekali penontonnya, luar biasa hebat. Biasa. Dari mulai yang sini, ada yang dari pojok-pojok juga. Ya Om ya, ya ampun ada Om Yun. Kita seumuran. Aku sudah makan nih Ken. Aku udah makan. Makan apa? Tadi sama soto, sama rawon juga di sana. Aku mie ayam, aku mie ayam. Mie ayam. Mas Akbar tadi makan apa? Makan soto ras sama rawon sama. Sama Mas Akbar kan kopong. Iya. Tadi udah minum juga? Minum? Aku minum jus. Minum jus? Jus jeruk. Jus jeruk. Aku minum soda gembira. Iya. Mas Akbar tadi apa? Minum es jeruk. Es jeruk juga. Iya. Tadi gimana? Gimana tadi? Sampai sini jam berapa tadi? Aku jam 9 sampai sini, ada di belakang situ. Oh, sama. Aku juga jam berapa tadi? Jam 9 terus aku rias di sana. Masa gitu sih? Iya. Jam 9 ya? Tadi naik mobil kan? Naik mobil aku ada di belakang. Alhamdulillah, pakai sopir ya. Kita kan pakai sopir ya. Iya, harus pakai sopir. Gak boleh berangkat sendiri. Nanti takutnya aku kemalaman dimari sama papi sama mami. Iya, kita kan anak mama. Anak mama. Aku tadi berangkat naik bis, tapi di... Aku ya udah. Om Yuda, ya ampun, kangen sekali. Aku juga. Kaget. Hei. Bu Eka. Hei. Iki maksudku. Kowe ngerti cah sopan ora? Nah. Ana Yuda iki ana aku. Nah, iki lho. Nek Yuda ning kene, aku ning kono. Aja kok banci ndek banci ladan. Lah iki lho. Mosok Yuda Mbak ngene-ngene. Aku lo kapan? Aku tuh juga haus. Hei, maklut soh. Hei, maksud lo? Mas, bo yo nek kene kenalan sing api, yo karena aku sing api. Oh, minta kenalan. Kenalan tak contoh nih. Biar. Wei, omongan karo Yudo, mau menaik aku teko. Nah, ngono itu tak parah sing api kenalan. Nah, Mbak Niken. Halo. Apa kabar? Apa kabar? Eh, kabar. Aku baik. Om Niken apa kabar? Sudah baik. Aduh. Lama sekali kita ketemu. Sudah ada 4 tahun ya kan? Oh, 4 tahun. Sudah ada 4 tahun ya ketemu. Waktu itu kan kita masih SMP. Ya. Tadi kemarin kan SMP-nya kan SMP 3. Tuh. Tapi kan maksud mar apa maksudmu? Mas teh piye? Lara mbeyen mau piye? Nek aku teko langsung koyo akrab, koyo weh Mas teh piye ngono lho. Oke. Mas teh piye? Jadi Mas teh piye raine di sini, terus Mas Yuda di sini gitu ya. Oke. Omongan sih. Eh Niken. Halo Yuda. Halo Niken. Mas kan kita enggak ketemu. Kenapa kamu kesini tadi? Eh Niken. Halo Mas teh piye? Halo Bebek. Apa kabar ya? Gimana sih kamu? Aku tanya, kalau kapan kamu main sama aku?
Ya, krik ngono. Omong dhewe wong loro. Oh, nesu, nesu. Nesu, nesu. Wis ramong kowe, ramong tenan. Eh, omong-omong. Ora omong nesu iki lho, mumpung enek kesempatan iki lho. Niken. Iya. Wah, lagi ya. Musik mas, musik. Wah, cek. Musik yang sedih ya, musik yang sedih. Oh, sedih. Telutor mas. Musik. Ong. Surem diwang koro kire. Hei, kingkin. Kingkin no kire yuk. Kire nyowate untungmu. Sing apik tau. Cantik. Walah. Iya. Kamu. Lah Om Yudo kan kalau kamu kan rai jamban jadi aja. Iyalah. Oh iya bener aku nek sekolah kulino nyanyi cacili-cili yo. Piye? Aku seorang sapi teng. Hei, kapiten. Enggak kan kena ee. Cantik cece Mas, cece. Cece. No, ce no. Cece. Wah, ngelengan danane. Aduh suaranya bagus sekali Mas Tepi. Urung. Oh belum. Wis ayo rumahmu kepengu budek ngono. Agak maju. Di Andin. Walah. Iya Mas almarhum. Bah. Almarhum. Jare Al. Al. Oh iya Mas Al. Andin. Iya Mas Al. Udah lama kita enggak ketemu. Iya, kan kamu selingkuh. Masa sih? Iya. Andin. Iya. Ayo bubu. Mah. Ayo toh. Mah. Ayah matamu. Ora melok apa-apa kok mbok ayahne. Kowe kok ayah ditakoni kowe ayah. Aku mah dhe anak kowe. Ayah. Lah iki Om Yudha critane dadi apa? Aku sutradara. Sutradara. Ya iso apa ora kowe? Nek ora iso ngene. Ora yo ora iso. Coba C-nya di mana? C iki lho. Nah. Cinta. Iya sayang. Kau lihat apa yang ada di sana? Mana? Malah lagi nyapo, melo-melo nyapo ngono lho. Lah mau karo sapa to? Eh kita lho kalare jumbo. Lah we pengen melak. Melu. Ya enek dapuan tapi rada angel. Apa? Kursi. Nah. Kursi kuwi lho wis pantes kuwi lho. Kok dilunggu iki? Dilungguni kan tenan? Iya. Oke. Hei, posisimu. Hei, kursi yang ngono, kursi apa? Kursi pantai. Nenek kue ngono nih kan lungguh, engko paku nih, cepat. Geblot. So fetishnya karo kayang lho. Ini lho, kursi ini ngene. Kursi. Kursi pantai rai. Pantai. Kue gak gerak, gue vitamin yang gue jurat tau itu. Iya. Ora apa-apa. Mbak Mary tolong diidoni ya Mbak Mary ya. Lah kok bokong aku Jawa-Jawa to. Rampok pisan kok. Bagi rong tau rasane sirah gundul. Manfaate sirah gundul nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Alah. Cinta. Iya sayang. Lama aku tidak berjumpa dengan kamu. Aduh. Kangen sekali hatiku. Kirek matamu lho. Kangen. Dilolo kayak kirek aku. Apakah kamu juga cinta sama aku, cinta? Aku juga cinta sama kamu, sayang. I love you. Tapi gimana orang tuamu tidak menghendaki kita berpacaran? Tapi apapun yang terjadi, kamu harus tetap menjadi istriku. Sayang, aku maksa, sayang. Cinta. Kematan iki lho. Oh, pemain lanang matane picek. Loh, sen dadi kursi. Dalane sampeyan ambane ngerai kursi. Lah jenenge kursi iki ya salah. Cinta itu buta. Lah, ya enggak apa-apa. Betul. Jadi kamu pakai kursi jangan di situ. Kursi, madep rene, Pak. Kursi ra. Opo iki? Sayang. Iya, sayang. Yen aku kangen. Lah iki. Kursi ngapa kursi dia aku pengen joget kursi nge kangen karo sliramu ayo kita jalan-jalan ke taman ayo saya dirimu akan aku ajak jalan-jalan ke taman makam pahlawan sebagai taman kaputren taman makam pahlawan ini mendembokmu loh salah lo mas guys. Kita jalan-jalan sayang. Iya. Kita lihat kebun-kebun bunga. Bunga-bunga pohon, yang cantik pohon. Ada pohon mawar, bunga mawar melati yang indah sekali. Ayo iya. Sayang. Ayo sayang. Ayo kita duduk di kursi sayang. Ayo.
memang aku sama dirimu ini bagaikan Romeo dan Juliet dan Rama dan Sinta. Iki lho nyapa. Ngecat, ngecat. Mbak seru. Takut gandosmu ta rek. Rae dikae gitu. Lah iki kursi lho. Kursi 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 kursi. Aku. Kursi. Duh. Eh, jos sing kamu di. Iki lho. Tra tra. Batang. Hey, batang untungmu iki lho. Sayang, sayang. Sayang kok. Niken. Sayang. Aku tahu kalau kamu cinta sama aku. Kamu tahu enggak cinta? Enggak mau. Hah? Enggak mau aku sama kamu. Tahu, dang lho. Ma. Saiki lho kan. Kamu lho jelek. Aku enggak suka sama kamu. Sayang. Iki cacat ya. Ma. Ayo kita Mas Andi. Mata ne pasti ke. Kowe pasti ke mau angkat dupak iki kowe. Hadi di di di. Kecekrok. Mas. Mboke. Mboke to Mas. Aku kan mantan pacarmu, Mas. Aku tadi sudah melihat suasana seperti gak, itu. Gak kerjane mantan pacar ke mantan begengge ya. Hei. Bos biasa ae lho. Yo gak iso lho Mas. Aku nesakno aku trenyoh karo sampean disio-sio ngono kuwi atiku keronto-ronto lho Mas. Oh iya to. Sampean manungsa sing paling bagus dhewe sing tak sayangi kok dikonokno ngono lho Mas. Atiku loro Mas. Ati yo kene. Oh kene. Iya saking abote lho Mas. Kene kok atos. Mas, mosok sampean yo seneng karo bocah kuwi? Aku tidak akan menduakan cintamu. Loh tapi sampean aku tahu kamu pasti akan marah. Tapi sampean jangan kau berkata yang tidak-tidak. Tapi sampean bar opo to kuwi, Mang? Tak kukur-kukur. Edan iki kok iso. Mien tak kukur. Sayang, iya Mas. Aku terenyuh Kang Mas. Aku tersanjung Kang Mas. Sampean paling meromantis sendiri Kang Mas. Aku merasa GR Kang Mas. Aku nesano sampai ati kono ning ngono mang Kang Mas. Hatiku keronto-ronto lo Kang Mas. Aku sesuai gila lho karo kowe. Mas, aku yo dikonokno ngono to Mas. Ya piye? Ya ngono kuwi lho Mas, dirayu-rayu ngono kuwi lho Mas. Cek Mas. Nah, cek. Mas. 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 Aku isin. Mas. Sapa cantik? Iya, Mas. Dikono buluran nek kamar kosong ora. Sapa iki lho diperkosa ana. Aja sik. Lho Mas, lho Mas ngono kuwi lho Mas, aku disiok-siok ngono kuwi lho Mas, sampean mung gak lara ati to ngono kuwi. Hei! Wong edan. Hei, wong edan. Kok iso bajar lho. Kok iso bajar? Oh wedok kok kelas e kaya ngono kuwi. Ketor aku nek ora tau omah ki mesti golek cepelan iki. Hei! Ora lho Mas. Iki tandane sayang karo kowe. Sayang ini adalah ekspresi sayangku ke kamu. Ekspresi kesayangan. Aku ki Mas kegugah hatiku sampean ditolak ngono kegugah hatiku lho Mas. Mbok sing biasa sing wibowo. Nah, ojo kok ngene-ngene iki sing. Yo gak iso to Mas. Kodrate wanita itu lemah lembut Mas. Allah jare sapa. Wis iki dibatesi iki. Iki rumah tanggane Pak Yudo, iki rumah tanggane kana. Awake dhewe suami istri. Aja dibatesi rumah tangga wis. Wis sik sik sik. Apa? Aku potongan 500 ijo ijo ijo. Ora iso. Ora iso. Tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Kuwi jane wedokan opo to jane iki? Lek lo, mae kadol sawe kadol nggo noroki lanangan. Pokoke sampean karo aku, Mas. Iya iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dalan ya, Mas. Iya, kacak ning pantai. Nih kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo kita berenang, nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Mas, yang itu swimbook, swimbook. Iya, Mas. Ya. Aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lo, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lo, Mas. Eh, sing katok iki lho Mas. Katok ana cah
rawet weh. Hei! Dijamaah Mak Yudho, Mak Yudho dijamaah Mak Yudho. Tadi kalo kado saya ngapret terus guri ada gambar reok. Maksudnya gambarku. Tentu ya, hei. Mau sih. Demikian, sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan, aku pengen makan makanan yang enak, yang hamburger. Spaghetti. Makanan Cina itu. Aku melok ya. Mas, gue kira aku. Kan habis berenang aku kelaparan. Terus aku mau maam nengdi. Nenggone makan ayam di pinggir jalan. Berarti penyetan. Ora, awake dhewe lungguhne pinggir jalan, entene ono pitik lewat ditabrak truk. Jek. Arep mangan iwak pitik kok ngenteni. Sayang, kalau aku haus aku pengen minum soda gembira. Aku ingin minum susu. Waduh. Kono soda gembira, kono susu lho Mas, kan haus. Wis ora usah gatekno kene awake dhewe ku wong kere. Yo nek iso. Paling ora yo jus lah. Jus. Pokoknya sesuaikan ngono lho Mas aku. Jus, krem jus. Jus mangga, jus mangga. Ojo jus mangga. Napa? Ora usah mangga. Apel. Eh, apel geng larang. Wortel Mas. Wong kelinci opo piye? Ndak lho jus sapa lho Mas? Jus jebok karo glugu. Iya. Apane kok jus glugu lho. Kono ya dadak tok sampe wong kene. Sayang, saya kita tidur di hotel ya. Iya, tidur di hotel. Bintang 5 yang kasurnya empuk, AC-nya dingin. Asik banget. Mas, nginep gak? Tak kudu piye? Ndak nginep kok lho sampean duit gak? Aja ning hotel. Kok aku sing ning hotel AC-ne wadem kene ra nek ora kulino iso masuk angin. Masuk angin. Awak dhewe tuku anu nginep ning ruangan sing ana angine sepoi-sepoi. Berarti udara segar yang asli. Betul. Apa Mas? Ning gerdu. Ora lho enek pacaran ning gerdu apa tuman? Apa umum? Eh, kene pak jagane nek pae maling lho. Sampai nanti kita beli mobil ya. Mobil yang apa ya, kamu sukanya apa? Velfire suka enggak? Pajero. Oh, Pajero. Oke. Apa? Aku yo gak meminta muluk-muluk lo Mas, aku yo ngerti sampean. Apa? Nanging yo aku pengen ngetes kepekaane sampean. Masa jalan mobil? Lho. Aku rene ngebis jalan mobil. Mase. Aja jalan mobil pajeke larang. Kowe tak cokone kendaraan, sing begitu wong ngerti langsung ngetutne. Dan dikira kaya artis-artis ngono kae Mas. Wong kabeh fane akeh. Yo opo Mas? Pendosa. Hei, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bojo kok iso arep dipendem lho kok iso. Mangane sing enakku kangen. Kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Asik. Kamu jangan dekat-dekat. Tidak, nanti kita ketularan melarat. Iya, jangan dekat-dekat, nanti kita ketularan melarat. Lagu yang cocok untuk kecantikanku, Mas. Ayolah. Mas. Kaca. Mas, kok gak romantis blas? Tonggo kono aku krungu nyetel songku lho, Mas. Tapi aku mau sio-sio terus. Sing lagune saiki sing lagi viral kuwi lho. Aja dibajing-bajingne kuwi lho. Eh, dibanding-banding. Kaya ngene kok dibanding-bandingke. Asik, semangat di atas. Kaing-kaing. Saing-saing. Kok saing-saingke? Ya mesti kalah. Asik. Tak oya aku ya ora mampu mong saku mampu mencintaimu. Hei semaput tinggo. Eh bendang bongko bentuk beras. Wow, pateni lho kok iso. Rumah saku semuyo-muyo karo aku. Ayang-ayang tetangga sebelah kok sering tukaran aja ya? Emang itu enggak harmonis, beda lah sama kita. Kita kan harmonis. Enggak mesra banget deh. Kok gak anu atimu ngono kuwi? Gak. Biasa. Yo sing mlete. Ngono kuwi lho, Mas. Ayo ki dibanding-banding nih. Anu apa ki? Banding-banding nih. Banding-banding ki. Iki kanggo bulurah. Bulurah. Engko bibar iki bulurah katuran mega. Naik siap, siap. Biar bulurah naik nanti joget bareng dibanding-banding nih. Oke, siap. Bulurah dipersilakan untuk naik ke atas genteng. Eh, panggung. Panggung, Pak. Panggung mesti ngliwati genteng-genteng kan. Nggih, nggih. Iki bulurah kembaranku. Bulurah. Bulurah kembaranku.
monggo-monggo bulur ras. Ujung jari belum rondo. Monggo bulur ras. Keparing derek. Lumaksono tujuan dari pepanggungan penyanyi puling yang amat gugat di ibu lurah sesuatu yang tidak belum puling kau jual tadi Don pergi kau jodoh bulurah jodoh sampun tumbuh jodoh pada ini bulurah sampai jodoh apa? Kau jadi curmo gati buat dia jadi. Mana kayak MC jaranan sayang. Lah ayah. Pendil pak lurah. Tonyo pak Sumaji kapok engkau bulurah jualan pangapun tenik ngagung awet kelancangan ini pun koncok lo puniko. Sami sami. Gih dambel tai lalat gih. Bujune tepi tai kebu sak muat. Bakal saya kandang. Mana Bu Lurah? Bu Karsupin. Bu Karsupin tahu enggak cinta itu apa? Apa sih? Cinta itu manis. Iya. Manis itu madu. Iya. Madu itu berasal dari tawon dan tawon itu punya entup. Asik. Kalau Bu Karsupin cinta sama aku, maukah Bu Karsupin aku entup? Hei, alah. Itu nyoba Sumaji kapok. Monggo iki nyuwun dawuh Bu Lurah riye. Sumaji. Bu nyuwun lur. Ah. Monggo Bu dawuh katuran. Komentar malam hari ini kados pundi Bu? Nanti mriki Bu. Monggo. Bu dawuh katuran lurah kami kan. Surat paringan dawuh. Nggih. Komentar pada malam hari ini. Ibu warga masyarakat. Saya masyarakat. Sepatah kata dua patah kata monggo kados pundi Bu? Ya, Pak. Mas no aduh mas om nggih mboten apa-apa ini pasaran mas sampe nek bojone tipe mboten sakit muni mas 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 merongos merongos mas nek iya pak pak jenengan itu wajahnya kok lucu banget ya sampean tumbas Bu nek esuk gua ketak-ketakan api. Eh aku ini dilem karo burah kok menjatuhkan harga diri kok enggak bagusnya koyo ngene kok pak bagus kena digo dolanan putuku. Sampean tumbas Bu niku, saya sampean tumbas. Nggih, damel pacang-pacangan nggih mboten napa-napa. Aja ta. Pacang mesti kiten-ten tikus. Gue cetek geni lah api. Kados pundi Bu? Nggih, terima kasih Mas Akbar. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Ini luar biasa. Bu Lurah maaf, sandalnya dipakai saja enggak usah dilepas. Hey, hey. Ngawur aja. Sandal telek tok barang kok. Kuwi sandalku lho, Mas. Ora usah dilepas, Bu. Ku sepatu. Bu Lurah sandal lili. Ayo, Bu. Jenengan bingung nih ngomong apa? Enggak usah ngomong, Bu, nyawer aja cukup. Hei. Heeh. Usah nyawer, ambil sendiri. Wah. Ini tokone jenengan to bener iki Bu. Tokone tangga-tangga. Hebat Bu Lurah. Heeh. Alhamdulillah luar biasa Mas Abar ini. Amin, Bu. Masyarakat warga sini antusias sekali, kelihatan juga menikmati banget atas ini hiburan-hiburan. Hiburan dan panggungan. Amin. Terima kasih. Alhamdulillah Bu. Ya mudah-mudahan ada rezeki lagi. Amin. Amin. Bisa ngundang jenengan. Amin. Amin. Kapan lagi Bu? Kapan? Tahun depan. Sampan panjeri saiki. Lah, celalali Bu. Napa kula DPR-an Bu? Wale, wale. Ben ra nyalang liyane ya. Sampun. Manut. Aja dibanding-bandinge. Bu Lurah bar nampa putu. Wah, selamat Bu. Selamat Bu, selamat. Pasiennya kayak saya Bu. Enggak, aduh. Yo, oh, alah lele. Madam, bulurah yo gila. Aja, aja. Leh madam-madane. Wong ndas kaya neker kaya. Mbok melawan. Apa enek ndas kaya neker ra. Monggo Bu, aja dibanding-bandingke nggih. Aja dibanding-bandingke Bu. Goyang sare napa lintune karo warga. Satu oh mboten napa-napa. Joget-joget napa kali ibu-ibu warga-warga saya mengki saged joget. Jogetnya nanti sekarang. Oke. Joget sih enggak apa-apa sih. Oke, siap. Kita coba layak kangen cuman
diajarin ya Mbak ya. Nggih. Tenggen kula bu seminggu mesti dadi. Dadi apa? Dadi omongane tangga-tangga. Ayo napa niki? Aja dibade-bade nggih. Siap. Nggih. Nggih. Ibu-ibu joget. Nggih, mboten napa-napa. Suka bersukaria. Bersukaria. Reken seneng-seneng pokoke. Yo, monggo. Mbak Meri ajarin joget, Mbak. Oke. Astagfirullah. Surah. Kakinya di atas semua yuk. Ibu Lura sekarang yang nyanyi sendiri khusus layang kangen oh, bu, layang kangen, lagunya layang kangen. Oke, oke. Tidak apa-apa, tidak hafal bu. Yang penting nyanyi. Yang penting pede dulu. Arab ini nyawar agak pantas. Kamu cok cok. Cek mas, kempel nong gini Bu Lurah kempel nong lah. Mie Bu Lurah ni kun jenengan. Mik. Pentele kui sama nunggah no. Pentele siapa? Unyerane putra. Ya ireng-ireng sama nunjuk no. Mie unjuk no. Bayo putra. Mie kui lah mixer ya. Aku melok kerir. Sabar mas, sabar. Ojo mas, sampean cita. Abot-abot nek golek duit. Nggih. Ojo mbok rungone WKKN. Dulu kesini pertama iku wecil cuweking. Lho mas, yo. Kena apa tak benak no rawan ting-ting lho kok saiki. Alhamdulillah. Lah kula diopeni niki Bu. Nggih. Niki nggih enak inggris. Rusak bae. Rusak. Rusak. Takatul terus bendino iki. Ora sapi apa. Layangangan, layangangan. Moga-moga, yo Blurah. Wah, iki. Lah niki 11. Ditanggap. Orang. Tapi estu lho. Apik tenan kok. Pripun-pripun mikir. Padene swantene jenengan sae Bu. Tapi aja lali sawerane. Boten. Boten. Mriki niku mboten ate nyuwun napa-napa. Lah kok ya apa nek kerdus? Kok malah terang-terangan. Sumbangan kota amal Bu. Kemal anak yatim piatu nih Bu. Suami pekayo ngene iki golekno sing wedok. Suami pekok. Mau sinten Bu sing badhe anyan joget-joget teng mriki sinten? Napa saking perangkat napa ibu-ibu monggo bebas niki acarane. Monggo Mbak Indra. Masyarakat ngasih pira? Nggih, masyarakat. Mbak Indra. Sedaya mawon ya. Sedaya mawon. Ayo, monggo-monggo niki acara jarang lho nggih. Silakan. Satu tahun sekali. Satu kali. Ayo ayo. Satu tahun sekali. Monggo ayo naik nggih. Mumpung nek munggah ndak munggah kobar getu. Lah, munggah ayo. Ayo. Mergo andik iki wis gak enak.
ya? Enggak ada. Enggak, Bu. Kok ora ono to? Maksudnya ki enak. Maksud saya setelah ini kan jenengan pulang. Oh, nggih, nggih. Soalnya kita enggak ada kamar. Nggih. Mbak Indra, Mbak Indra, monggo Mbak Indra. Monggo, monggo, monggo. Iki. Monggo. Mbak Yayu, Mbak Yayu. Yo, yo. Monggo, Mbak. Mbak sinten malih, Bu? Yo, di sepani. Monggo, monggo, yo. Jilbab biru niku mboten, Bu? Biru. Monggo, Mbak. Ibu e. Mbak, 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 monggo, Mbak. Mriki lho. Monggo datang mriki, Mbak. Heeh. Anten coba kalem mriki. Lha wae piye to Mas ditutno kok iso re dhuwur ning iso re dhuwur. Mandak gak loro ae. Mbak iki lho. Tak cekelane. Ya wis. Mriki, Mbak. Cocok bakale ning kene iki lho, Mbak. Weh. Ha iso bunga dhewe. Hati-hati, Mbak. Potrek-potrek. Ya, foto-foto. Ayo joget bareng iki. Napa niki, Bu? Kekompakane. Lagune napa? Ketua PKK. Ketua PKK. Ketua PKK. Ketua PKK. Ketua PKK. Bu Puji ya? Bu Puji mana ya? Monggo Bu Puji. Ketua PKK. Monggo ayo satu tahun sekali. Iya, ibu-ibu senang. Satu tahun sekali kita tampil di depan warga, enggak apa-apa. Satu tahun sekali. Monggo Bu Puji. Ibu PKK, sepatu beton PKK, PKK. Oh, apa lagi? Ibu PKK. Monggo, monggo. Bu Puji, Bu Puji. Monggo, Bu. Monggo, monggo. Monggo Bu, jenengan langkai niki mboten apa-apa. Wah, ben tukul. Wah. Bu tahun pisan. Bu Puji gelang sak lemari digawe kabeh. Angger nyalami wong. Monggo monggo Bu, monggo monggo. Ditanjake kok. Tolong ana Mas. Lah, niki Ibu PKK Bu, nggih, Ketua PKK Bu niki nggih. Nggih. Wonten malih Bu? Sinten monggo. Bon aman niki Tok. Lali janjine. Oke oke. Biasa lali janji Mas. Dhewe makane suka lali janji. Sampai saya ndak. Ya dicimel. Itu dicimel. Ora apa-apa neh lali janjine neh ya. Neh no. Lali janjine saiki lho ya. Kemudian wakene ditepati. Pak Budi nyuwun sewu, Mbak Jamini kudu lali janji nanti tak elekne gampang. Oh iya. Pak Budi. Ini Budi. Piye lho. Ini Ibu Budi. Pon ini pun siap semua. Instrukturnya siapa ini? Instrukturnya. Instrukturnya? Bulura. Bulura. Wah, oh, nyanyi bareng, joget bareng mau nggak? Juga sa- boleh Bu. Oke. Okay, musik kah? Gamelan bu. Musik. Musik campur gamelan. Waduh, mar kelaren kok. Yuk, monggo lali janji nih. Ya. Kowe ora tanjo, ae stop, ae stop, stop, stop. Aduh, hambekan sih. Wah. Lanjut. Belum, belum, belum. Oh, belum, belum, belum. Pertama-tama sugeng dalu warga ngadi piro? Ngadi piro, nggih. Semangat, nggih. Semangat. Ambekan sik, Mas. Ambekan, ambekan. Santai, Bu, tarik, tarik. Maaf nggih, Mas. Wes mboten apa-apa. Sak bebase pokoke niki, los pokoke. Nyantai mawon. Lah makane nggih jame bubuk lho ya. Nggih. Dadine ya rada piye ngono lho. Nggih, kula bubuk nggih mboten wonten sing ngelus-ngelus. Pun nyantai mawon, Bu, kok pokoke hiburane bar. Mangane bar jam 3 niki. Siap. Yo. Jancane kowe. Asik gelagamu sih luar biasa ini ibu-ibu yang hebat. Ah, bis, just, just.
Oke, nggih matur nuwun sami-sami. Monggo dilanjut. Oh nggih, Ibu matur suwun. Matur nyuwun dalu. Ampun kapok nggih, Bu. Insyaallah mugi-mugi sakit kepanggih malih, Bu. Napa Pak senyum-senyum? Nganu Bu kode. Ya, biasa nek senyumi mesti ada karepe. Nggih, kode niku. Nyapo arep nyapo. Tasih sapa kuwi? Tasih sapa? Tasih tasih bulurah perang. Tasih pun bulurah. Anu kula namung anu betakne mawon. Betakne mawon. Nggih namung betakne. Penggawean lawas dilakoni. Nggih, nah teng mriki kok betotas napa Bu? Wong karek nyanyi nggih nyanyi ngono. Wah. Tapi kan sudah bilang, sering kan kita. Iya. Sudah biasa. Ya kan aku tahu yang kau mau. Lah. Sode. Saya mau adalah Pak Lurah. Pak Lurah Abi Buto. Nah itu stop ya. Matur suwun, Bu. Matur suwun. Mbak Mary tobat Bu. Tobat. Oh permen injih. Injih matur suwun mboten napa-napa permen-permen Rita. Ampun to Bu, sampun Bu. Sampun to Bu mboten usah repot. Sampun sampun. Cakok ngemis. Mbak kene iki Bu, monggo Bu kalih-kalih 300 sampun Bu mboten usah repot-repot empun to. Nggih sampun matur sembuh. Walah sampun Bu mboten usah repot-repot Bu. Oh injih nggih. Nggih matur. Lah kula. Bisa. Ngangge. Nyapa kowe mang moh karo aku mbok sia-sia. Mbek to nyoni meng aku ning kono mbok soro dhuwit kandhane kan muni tak toroki Mas, kowe ra gelem kok. Malah pilih kae kagak duwe dhuwit tok. Aku sing duwe dhuwit, elek iku dhuwit. Matur nuwun. Matur nuwun. Matur suwun. Kula terne Bu. Walah alah alah mangsa aku. Dik niken Mas Yudho, terima kasih nggih. Siap. Terima kasih. Tawon ana nutupe lakon ana tutuke. Betul. Heeh. Arep ngaturake lan dongakne apa Mas Yudho ning desa. Mugi-mugi saya warga ngadi pira tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti. Amin. Cinaketing bagya mulya tinebihing suker sakit binucal sial dangkal. Insyaallah barokah sedayanipun, barokah sing ditanggap, barokah sing nangkap, barokah sedaya ingkang keparang rawuh dalu punika. Amin. Mas TB dongakne napa? Dirgayu negeriku semoga semakin bangkit ekonomi, bangkit prestasi, bangkit semuanya untuk menjadikan Indonesia adil, makmur dan sejahtera. Amin. Ketemu lain waktu nggih. Siap. Pelok Batargon. Heeh. Nutuke lakon. Heeh. Ya. Oke, nggih, nggih. Nggih, siap ya. Nggih, nggih. Matur nuwun. Heeh. Wis. Ayo nutuke lakon cawis sesaji marang bendoro ne awake dhewe. Ayo engko ndak nampa duka. Heeh. Kuku sing tupa kumelun mangambar selaning krana sumarba arum gandanya sasmito dadi sasmito wansite